Awas. Ya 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 ya. Hati-hati, pro prajurit. Yo, ya iki kakang jadi turangga gemoy mek. Ayo konco-konco sing ati-ati cok. Ayo lama siang dengan kesehatan kaya makaringan lembir. prajurit mangga ing kutha Prasadaya. Niki katuran pinarak Mas Rudi saking keluarga besar dari Putra Mandura Pak Gubrejo. Oke. No. Hei. Ya. Oh. Sesarengan kalian Anggara Audio Profesional yo mandol mandol.
Hake. Turangga Jaya wae mangan kepenaman wes. Yo. Yo. Hake. Oh ah. Hake. Oh ah. Hake. Oh ah. Hake. Oh ah. Hake. Ah. Hake. Op. Monggo pinarak Mas Jabrik. Mas. Oh he. Oh. Oh oh. Sugeng dalu, sugeng amirsani dola. Oh oh Sesarengan Turangga Jaya mriki katran pinara kanca-kanca putra Mandura, kanca-kanca rukun budaya Bandaran Tulungagung lan Pangurjo matur rawuhipun. Piye-piye aku ayu Mas. Oh ya ya ya. Apa tenan aku manis Mas. Oh ya ya ya. Jangan nganti nuruti senenge ati kadang silih jenenge tipong bareng dilirik atine bingung gambang kawas arane sita saya ora kuat mundhak gemeter
pirsa jane lali mas apa ya mung reko-reko nembe iki jenengan le obral janji aduh pancen lali Dik aku pancen lali Dik mung sliramu katon siji wingi katon ayu ning saiki tambah lemu aja dadi ati Dik aku pancen lali Dik wong sliramu katon siji wingi katon lemu ning saiki katon ayu apa bener mas kabeh ngendi kamu Mas Joko sagete Mas Tito iya karepe Joko Iki wis suwe banget iki lho Mas Joko. kembang lawas Mas Sutre Kembang lawas. ditok nene Nuwun sewu Mas kula badhe nderek pirsa Pirsa apa? Pirsa apa? Napa leres niki daleme Mas Janaka loh bener piyantune alit Mas Loh, kumis masa aku semene cilik? Jer kuning gede leru wong pilih mlampah kadon Raden Werkudara weh makasih ora kleru Dik ning sliramu kuwi sapa kula sajake aku wis nate pirsa jane lali Mas apa ya mung reka-reka Sik, tak eling-elinge. Sampe wingi sampeyan le obral janji aja dadi ati Dik kowe pancen lali Dik wong sliramu katon siji wingi katon ayu ning saiki saya ayu apa bener Mas kabeh ngendi kamu aja dadi ati Dik aku pancen lali Dik mung sliramu katon siji wingi numpak montor ning saiki numpak truk apa bener Mas numpak truk kamu bar tebang tebu Hei, yo. Lalalala. Oh, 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 oh. Hey, hey. Yo. Oh. Yuk, yuk, yuk. Ayo. Oh. Yes. Hey. Ayolah. Oh. Yo. Hit. Titi wos winanci Prapradakya senggah Sesautan renageng Swasana
genira padha ambeksa embeber endahe sapino swara wis rinakit kembang angiringi gongso slompret lan kampule rampak yang semakin panjogete saya ngawe-awe ingkang samya muat bisa seneng atine Dikepenake katuran pinara monggo kanca-kanca dulur-dulur kanca-kanca YouTuber Mas Rudi Mas Catur Dek Abel urung kondur ya Ora ono
yo lo lo lo. Ah he. Oh ah. Ah he. Oh. Matur nuwun Pak Singgar. Wonten ing dalem mriku mbok pilih bari kundur. Mugi tansah pinaring rahayu lucu. Berikut saking kena kula Pak Monster mriku. Hit, ho, hit, oh, hit.